aku Mamah Yati. Nggih. Bengi iki aku gerong. Lho, kok tumben mikmu gedhi. Miku cilik rusak. Oh, rusak. Tidak epal. Oh, pantes kok saiki Epai. malih apa dibalsem. Bocah cliti sana peh nggonku cilik lho tidak mike. Sakna Mama Sari. Pedhot 10 kok. Larang sak yuta setengah ya. Nano. Untung gak gampang keliru ya. Catatan sajroning Sugeng dalu Ibu. Auranya beda ruah-ruahmu yang bulu. Jauh lah. Mamah Yati. Dalam. Buke persis bojoku. Nika. Bojoku yo apik. Oke, Mama Sari nonton iki ya. Persis. Anjir. Mboten derek to saniki. Mboten derek tirasi Ubah-ubah. mboten dijak. Oh, ubah-ubah. Oh, baiklah. Catatan sajroning
nyanyi ndang, gendang. Ayo, Dek. Kene gengane dhewe-dhewe ya. Kamu sini, Dik. Ayo dan dikayengke Sukawati campur sarine pamit pimpinane Kris alurae Bulurah. Ya Allah sayangi Bilqis Ya Allah cintai Bilqis Ya Allah jagalah Bilqis Ya Allah cintai Bokel Puput teraput. Ya Allah paringi seket Ya Allah paringi 100. Ya Allah paringi 200. Ya Allah paringi 1 yuta. Yusuf Mawati. Ora kerja ora jajan. Pamit yo karepmu Ora pamit yo karepmu. kangen yo Karepmu ora kangen yo karepmu. Beda yo karepmu ora beda yo karepmu iki wis jam piro bali yo karepmu ora bali yo karepmu Rasa kangen bisa meri Ya mong sira kang bisa nandani Seto, jenenge backing vokal ki ya kudu kompak. Ora tau siji ning kantong, siji nyekeli iki, siji nyendek tiang. bebas Ajari Mbak, ajari Mbak. jenenge Berbaris ya, siap, gerak. jenenge juga lansia. Siap, gerak. Ya Allah, ketok ya sing tulen karo sing lunak. Iki tulen lunak ya toh, kandhani kok. Siap, gerak. Siap yo karepmu ora siap yo karepmu. Nyat tuwek sitok iki genah ora jelas. Om Bejo. Om Bejo, tolong dipilih di antara 3 ini yang kira-kira masuk nominasi yang Sing mana? angel yo kowe ki, Dik. Ya Allah, Dik aku ra penakane Om Bejo koyo rokok. Pas kepedean. Lah ya tak kira apa harus arep ngene rokok. nano Ora penak pijet to, Kak. Ngaturaken sugeng dalu ugi menika kagem Bu Bejo, Bulek Bejo. Aku lek nyeluk Bulek. Bulek juragane bakso. Aku nek ngundang Mbak Bejo. Sugeng rawuh matur sembah nuwun menika pun beto rombonganipun. Nah iki juragan kabeh. Siap, gerak. Dasar. Siap yo karepmu ora siap yo karepmu. Wah, Bapak, potong nggih, Pak. Pak, Pak Min. Bapak potong nggih menika nggih. Apa sih dipotong ora enek kok dipotong. Tidak bisa. Tidak bisa, mesti tak melinjuk dipotong. Ayo siap meneh ya, sing apik ya. Ora. nano Aja semalam bagus rasa keinginan kalayu Layu yo karepmu ora layu yo karepmu. Bisa sumati ono
saking atiku. Kalah, Dik. Sak mlebu sedeng. Awak lukrah ra bisa turu. Wayanganmu ngerti. Arep nyanyi. Ora. Nyanyi apa ora? Ora. Arep nyanyi, nyontang nyanyi. Rino wengi tak ati-ati. Ati susah nunggu kowe bali. Bali yo karepmu ora bali yo karepmu. Rasa kangen ra bisa mari. Namung sira kang bisa nambani. Rene. Kene backing vokal. Enggak, Ide. Kayak gitu tadi lo udah dicontoni. Ini. Backing Gak vokal. sida. Gak sing ngene-ngene, Put. Gak sida. Wes ngono ngalah. Wong tuwek kalah harus. Kowe ngalah. Eh, Yo wes ayo. Wong lanang iki kudu ngalah orang wedok. kita ini bertiga kok lanangan lemah toh? Ora. Yo wes ayo bareng-bareng yo. Ora. Jarene nek Kengkel bareng. banget ket mau ya. Jarene nek bareng penak. Ora. Ayo bareng yo. Hah? Kene lo ngarep kene yo. Jari bapak ora penak. Ayo bareng yo Hengki bareng yo. Ki. Males gua. Yo bareng yo. Iki piye sidane? Tutup aku apa sampean? Kariska iki jane backing vokalnya. Ayo Dek. Ya ya. Siji, Ojo loro, sumelang. telu. Nano.